Ya, irahanipun Merapi dening Putu Aryono. Merapi saka kadahan katon gagah asep putih dedel ing iwayat tilas dalan lahir katon ceto kena suarane hayang Bageskara. Merapi seumpama kowe bisa cerita kabeh kedadean ing tanah Jawa wiwit jaman Mataram kuno nganti madeke keraton Yogyakarta. Merapi selirahmu anyep seni kidaning bangsa wiwit nalika ngusir penjajah Walanda jaman Mardika jaman Soekarno nganti jaman Soeharto jaman Habibie tumekane Megawati lan Susilo. Merapi dadi saksi. Terima kasih, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.